Sabar pripun jenengan wong tuwa, kula cah enom urung tau gepok senggol karo wanita. Nandana payu dara. Sanding mentisna Kanjeng Rama calon mara sepuh kula pripun? Sukesi badhe kula boyong wonten negari kula. Negari Sabrang Sobrang Kencana. Sobrang sampun mastani Kencana Mas. Mboten-mboten ken putra-putri menika badhe kula dadosaken juru pengantar mboten. Kula dadosaken juru pengangsu mboten. Nanging badhe kula dadosaken garwa minangka sigaraning nyawa. Sigaraning nyawa. Ana Prabu negara Ngalengkapura kuwi akeh nglamar lumantar ngawula bebasan banjir layang jeblok mangsi sing ngayunake kelawan Yugagu Sukesi kuwi akeh banget ora mung sliramu yen penglamar sing kaya sliramu bebasan ora mung siji nanging puluhan ning sing kaya kula mboten enten gagahe kaya kula mboten enten iki awane kaya kula mboten enten
bapa timbang kalian penglamar-penglamar sanesipun kula. Kula niki nalendringken Wiraga Wirupa Wirama. Wiraga dedeg piadeg kula. Dedeg bunga luhur godhek pok simbar dodo. Wirupa kula nalendringken mencorong bagus sandangane sarwa sarwi gemebyar. Kuning gemrining nemu diri. Monggo yen kuning niku lambange kemakmuran. Baik, jane panjenengan boten milih kula niku badhe milih sinten? Kejawi menika duh Kanjeng Rama. Ing mangke kula dados wong lanang saged dados pengayom. Kaping kali kula saged ngayemi, kaping 3 kula saged ngayani. Pengayom sedaya Bathuk Senyari Bumi, priya. Rebutan wanita iki gara diganggu kula sing badhe ngadepi. Ngayemi mangke lulungan wonten pundi kemawon kula badhe pamit. Garwa sigarane nyawa anak gantelane nganti mboten badhe kula benten-bentenaken derajate wong lanang lan wong wedok niku watek kula. Kula yen karo wong wedok napa mali ayu. Napa mali prawan najan kalian rondo. Kula niki kemawon. Kula kemawon. Negari kula niku mboten enten wong nandhang kecingrangan. Kawit kula niku ratu ingkang adil Palamarta, berbudi balaksana, asih tresna mring para kawula dasi. Niku kula niku. Ngayani lahir lan batin sandang sanding lan sandung badhe cukup. Pripun? Ditampi napa mboten yen mboten ditampi papan mriki badhe kula abrik banjir sahabate cendol